Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pangakenan kula Raffi Hidayatullah saking kelas 12 gangsal. Langsung ngarek yo komediku. Halo rek, aku ning kene iki aline arek Surabaya. Asli lahir ning Kota Pahlawan. Aku kecil iki pindah Dek Jombang iki umur 15 tahunan. Kita SMP-an. Nah, nang kene aku kate cerita soal wong Surabaya. Wong Surabaya iki nek ngomong jen kasar. Tapi nek ati tetep lembut. Wong Surabaya iki anjene watoke keras-keras rek. Apa maneh Surabaya bagian barat, Surabaya Barat. Ngurasi. Nek kono wong liya ngomong sepurane utawa maaf, wong Surabaya iku ngomonge, "Kon iku lapo njaluk sepura kaya apa ae." Dibilang galak iku ora rek. Dibilang jahat iku enggak. Iki jujur tanpa basa-basi ciri khase wong Surabaya. Kuwi nek ngomong volumene 10, padahal iku jarake gak enek sak meter. Lek ngomong iki banter-banteran nang kono rek. Sampai tangga iki wis biasa lah. Hal biasa ning kono kuwi. Pemane gang-gangane wong Surabaya iki omahe iki deretane kaya komplek. Dadi wong rasan-rasan iki krungu. Wis ning kono wis hal normalisasi. Misal ngomong aku misal dikongkon, "Le, ndang mangan." Sampai tanggoku kuwi sumpek Mas. Kayak angel dikon mangan bengak-bengok iku lho. Pemane nek teleponane wong Surabaya. Teleponane wong Surabaya iki ora tau nutup mic. Kayak misal, "Halo, kok ora krungu?" Padahal HP ini nang kupinge dhewe. Terus cintane wong Surabaya piye ya ngarane wi unik. Unik ora akeh sing gombal kayak contone wong liya. Kamu itu bintang di hidupku. Dramane wong liya beda karo dramane wong Surabaya. Wong Surabaya iki intine awakmu tak jaga, ya wis aja macem-macem. Romantis wong Surabaya wis sederhana. Kaya aku ora janji setia selawase, tapi nek ana sing nggodha kowe. Wong Surabaya iki piye rek ya, kaya rata-rata arek iku gampang emosian rek. Apa maneh Surabaya iku akeh gange. Dadi biasane nek arek kaya nggodha pacare wong liya ngono. Rata-rata marani langsung sak gang kuwi. Pacaran karo wong Surabaya kudu kuat mental. Takon tidak esuk dadi masalah. Pemane takon dawa. Apa malah gak trimo masalah iku demo bareng ya nek. Contoh misalnya aku takon, "Kowe lagi ngopo? Lagi apa?" Dijawabe, "Ya gak lapo-lapo." Blok. Lah aku kudu takon iki golek crita dudu golek musuh. Terus lek WA gak dibales. Kayak contone, "Maaf ya, aku ketiduran." Ning kono mikire turu jam 6 sore iki turu apa mati suri. Beda karo mikirane wong Jombang. Terus rek
cemburu wong Surabaya iku ya langsung ngomong rata-rata cerita ning kancane lanang. Pacarku ngomong karo lanang sithik wae langsung batinku wis iki wis mantan. Pacarku ngomong tenang dia cuma temenku. Temen iki sing piye, temen nganterin, temen chat apa temen kok ngerti ulang tahunmu. Lah aku ya gak ngerti. Terus wong Surabaya lek masalah duit karo cinta kuwi ngomonge cinta ra ado karo duit. Pacarku ngomong aku gak mandang materi kok, tapi nek diajak mangan rawon pinggir dalan yo jawabe sing cewekku. Aku lagi pengen cozy ke opo rek rawon dikek lilin. Wong Surabaya sederhana sing penting warak, sambel pedes, es teh manis. Ora perlu coffee shop sing koyo perpustakaan. Terus wong Surabaya iki lek putusnya wis cepet rek, gak usah kan drama koyo drama iku aku masih sayang sama kamu tapi kamu jahat ngene. Ora rek, wong ngono iku langsung wis putus ae. Wedok aja oke, mending golek maneh. Arek lanang Surabaya iki los-los rek. Dadine koyo apa-apa iki nek digoleki. Surabaya iki nyen nggone ngono kuwi lah rek. Terus wong Surabaya kuwi nek tresno lek cinta gak akan janji rek, tapi nek wis nyaman ya gak ditinggal. Kasare cangkem alus tumindake. Dadi nek kowe pacaran mbok Surabaya dibentak-bentak kuwi tandane peduli rek gitu. Nek wis meneng ya kuwi tandane wis males. Paham rek? Cerita aku rek meskipun ndak lucu wis digawe lucu ae. Iki dia pengalamanku dhewe pas aku ning Surabaya. Cerita aku dhewe sepurane nek misal ora lucu apa piye. Wis rek, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.